Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek keri ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane? Nek nganti kembang Pelempertangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep pukulan Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan Prabu pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Neng kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane Sekar utawa Sekar Pelempertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Welang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk ning kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggon angker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Ha. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ranggana magawe gelari rawang bener kandamu iku kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungsa dewa ya sok ngapusi. Ha iya ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatirku aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jari bapak aku digdaya tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa kowe disebul to? Nadyan ora disebul dening bapak cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya piturut tampa pangestu Tampanono. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk ya piturut tampa pangestu Tampanono. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Karak. Wis kuno banget kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikanku Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya, nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yama Dipati. Ha nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Pangestu Ulun Tampanono. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo?
Kae Brama kae dewaning geni nek ora disiram engko ndak ora murup genine ade cilaka. Rasa aku wis jebul mbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipunirmala ora bakal diwenehake marang kowe mergo kuwi kembang kayuwangan ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ning kayuwangan. Mangriyen to bapak niku ya dewa ya wong bapak niku wujude titah ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa Sekar Jambu Dipunirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata ngoten. Kok ora dikeparengake kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipunirmala lan Pertangga Jiwa niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, dadi manik maya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah. Ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brama. Nek bapak nesu piye? Blogegku geguk sadulita, lit. Mel. Indra karo Brama kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Mengantute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru. Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul ben awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapan tak cemplungke kawah condol di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condol di muka. Ora apa-apa lho ngadus kok awake dhewe. Kawah condol di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condol di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Aduh. Ya mulai. Lho kok jare mulai kita? Wis wajib tak paneni kok mulai. Ora usah wedi, Tru. Kawah condol di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing ngono sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lah mbak aku meng ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula mboten purun wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten Petruk. Isih gedhe Palimurma ulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tekse wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipunirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun. Jare wis disebul ndase. Kong. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane iso omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Lah jare wis disebul siramu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Ah dantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Ojo gedhewasan aku mati aku. Ah piye kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis.
Ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok gawe bapak kok. Bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya, nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Itu aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae kowe. Trawet tratapan aku wae. Ayo wani kowe. Yen pancen wani karo Bathara Brahma. Yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Ya kaya kani kaya temen lo ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Melayu matamu buri iki lho jurang iki lho repat kepanasan ki dhuwur gunung dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi kowe yo nangis yen pangapunten Bu kula sing nyonaken pangapunten Petruk Bali ora. Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan utawa dalan sing bener. Kandha karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu dipunirma lan peron pertunggu jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petruk anak kongkon rang rampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru. Kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Wabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono kuwi ya. Mesti kelala-lala aku. Iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dunek-unekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa le. Mati caloro diwujudi ya le. Ora apa-apa wae. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu ditinggal ya mane-mane degumu mlocot ora. Kowe senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo mati aja. Lah witene wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati yen manjenis manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya. Peluputane titah sing wani geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa Gong? Kancamu apa?
Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Nek kok gereng ya kok. Hah? Kok gereng ya? Buta kae le, hah? Buta. Lho sapa ya, Tru? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Pedro, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Tru? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis dasar dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak buta kae tututi takoni sapa kok. Yo! Pedro kancamu Pedro getarane engko iki kenal karo kowe Pedro sapa Pedro kowe kok ndek kanca gleleng ngene mbuh aku ora ngerti aku iki ora ngerti aku ana tepung karo kowe iki senengane ngapusi sapa nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petro ngoten niku panjenengan kenal karo kula lho. Oh ladala. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to, Udu. Ngaku wae, mulane wingi pitikku tok kudu modar iki. Tok cokoti ya ora. Ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni tro ora. Iki lho ana buta teko tro. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengke wae ora. Petro. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari udu sik to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medun saka Karang Kawidodaren. Mosok widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Ora serial TV ora. Sama itu. Petro nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Ditututi awakmu kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Walah Begawan Salontara. Iya aduh nuwun Pak. Iya. Ceruk ngopo? Jare jenengmu dudu Petro. Sapa? Raden Petruk. Kok iso dadi Petro e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Tru? Kowe tak critani ya Gong aja lara ati, ha? Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wah, pedote kok endi?
Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. oh tepung aku naro asih. Asih Prana. Marse po asih. Nek marse tepung aku klawer to. Uduh. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandarwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, kaya aja wedi, aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo tak singkirke aja melu-melu. Ayo, amok mata, saya mlatai nanging podo wae. Ayo, ndi tunggal rekane adik. Andek monong sia-sia arep Petro. Ayo kene. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo kawan Petro. Gleleng. Temu bapak nih. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tro. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Dewa bubar mawut ra karo-karoan galuh. Wah, seneng. Ayo. Gandarwa Raja Bali Salantara, nggih Pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar